Mantap. Wellah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mari makan bersama teman-teman. Ki mame kulup kubis sambal mentah tomat, iwak gabus dan sayap atau suwiwi. Yo, sebelum makan kita baca bismillahirrahmanirrahim. Makan. Bismillahirrahmanirrahim. Maam. Mantap. Ta? Tutuk kesek no. Mantun. Oh, lagi tok, guys. No. Puluhan ini. Wis dijamu kaya ngene. Puluhan sik tok, puluhan ya. Alhamdulillah, ya sik. Kelo karo sambel, guys. Lalape kubis. Iki sayure ya, sayur buncis, guys. Wis enak sambele, sambel matah. Iwae yo iwak. Tok, guys. Tutuknya, Mbak. Awet. Iki lalapane guys. Lalapane seri. Ayo. Lalapane seri. Oke, kursi jebok ya, Mbak. Kono, Gus. Oke. Kenapa, Mbak? Menu tanggal tua TKI Tawang, guys. Menu tanggal tua wis tok kito kene. Ayo. Kancaku isin-isin iki. Kene. Ben kito rukun kene lho. Kene lho. Oh, kita rukun. Ini rukun. Mosok mlangan adem ndak? Ngosek. Ayo opo ya? Tak maturi nek ta. Nek turu nek. Ben kito nak rukun. Sing kaya tewani guyub rukune luar biasa, guys. Mas iki ana jemuran baju. Iki soalnya ning dapur mburi yo nggo jemuran baju, serbaguna. Mari. Ayo. Ke sayure iki Mas Arif. Ya, iki lho. Aku pas matu ya. Ayo, mana? Iki mana no? Kayak madang kayak. Mana no? Madang tenan. Ora masak nyawar wingi wae lah aku. Saya ini kayak kamu harus masak. Sing praktis-praktis wae. Mas kuwi sing masaknya. Ini Mas oke. Wes. Saya pengen ngoseng lho. Ngopi ora? Bayu iki. Menene apa tak dudu sira? Menemu akeh men. Ongseng. Ono ceker barang. Eh ongseng ceker kutuk lele kutuk. Lho kok ilang ceker iku? Hah? Ngono kuwi ora ilang aku. Ndang madang kok madang kok. Nyolong. Madang apa? Roe. Kalau ceker kok ngendi? Enggak ada benar. Kok mulane rasane beda iki. Sangat enak. Robe Ron. Terus ora. Sambel mentah iki cukup, Ron. Kurang seger tapi. Nak ulang aja, kurang seger. Rasa iko. Rasa iko. Paling enak ya. Indonesia beras sing akeh yo enak. Raja lele wangi, mentek kae. Mas lele. Mentek enak. Jong. Jadi sapa Indonesia ra nek eneng, sepenting iki sangger wani duwite Indonesia beras sing akeh enak. Tapi aku ora tuku to. Mang doli aku. Atau dhewe. Warung lali. Saat di warung sa, awen dang di sacet gedang. Tapi ngono ya alhamdulillah pernah tuku beras. Ora gue jarang tuku beras. Padahal di panen dhewe. Ya kota anu kota barang tuku. Ya kota tuku. Lalu sing ora sektor ane, sektor ane lemah kalte pangan tuku.
tak gabuse ngak. Lek nanti lho. Mancing nek. Betul mancing lah tak masak tuh baru mulai kaon. Rah piye rah rasane? Mantep, Mas. Mantep. Seger. Ya polo amurah tak ora rah. Polo ane rah. Wis ya. Lep. Mbah Suro ndi poloanmu, Mbah? Kene, duduke kanca-kanca. Monggo, Lur. Mam. Lep. Walah, sa poloanmu sa. Ngene iki cilik pula aku. Ndi? Cilik-cilik. Lep. Walah. Kene. Penake wong perantauan iki masak apa wae? Enak. Cara masak. Ya, Pak, gabuse. Tak lawe tambahin neng, Mbah. Kadang yo hari biasa saya kira nolawah muka sibuk kok. Jadi ini suara nih. Yang dekat mendekat, yang jauh merapat guys. Terus pokoknya mangan bareng ini guys. Tanggal tua walaupun mangan iwak gabus. Menu ini sederhana tapi ini nikmat kan? Deh. Kurang kita cetak ya. Gua cetak kurang. Eh, cetak ya. Nah, itu kan aku sih penjelasnya bisa cukup ada dan tak. Kok enak men loh Mas Limal ya. Enak. Apa mesti sekarang ya? Heeh, bareng-bareng. Eh, pulaannya bareng-bareng Mbak. Ayo, ayo. Eh. Ndi. Eh. Udah aneh di udah aneh saat lepan aja Lur. Duri Mas Mundi Lekmu Tua Mas Tua ini untuk mentu nanti ya. Terus kan ngono wae lur. Terus esuk nah. Ya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menitane apa esuk? Wes, ngono sik tekok menitan kae lho. Puluhanmu ndang cepetan. Puluhan terakhir wae, cepet dah. Sing gedhi. Di. Ulah kesono. Ah, pol 1 2 3. 3. Wah, walah. Wow.